nglilir. Petra ora sembrono tantra wis jam 4 kurang 10 lho wis. Ayo, ndak serat jenenge adem. Oh iya. Wah, saka ngendi tong? Kayak gara-gara ra melu. Saka ngendi to? Aku nek arep akrab karo kowe kok ora iso tak trek. Andasmu atos banget e. Nang wetenge mandhep kaya diantil. Ya ngene iki lakone. Sinuwun tresna ndi? Akeh apa lenggane kana? Kok tidak mrene, aku ana wigati. Aku kok gelem tak kongkon ta, Trek? Njaluk tulung. Oh iya, ayo rasane kakane kok kon wirawiri. Piye Petro? Pikantuk. Lho, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi to, Kok? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Bocah ya. Lho. Bengi iki kok ngerol to reng. Bakonge ra ndek swara mung aku. Aku mbak kok iso gonta ganti kok aku. Tak bukake mono kawan nggih, dibuka ndoro. Panjal maning Bathari Sri diwaning buga kondur marang negara Ngamarta. Cokolono mau sawa. Kula wong gleleng.